Wes kaya kok teras terus saya ambekane wis Senin Kemis kok ya. Kemis Senin apa Senin Kemis? Kemis Senin. Kok ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nandur jagung ning pinggir kali wong sak sumber agung akeh rejeki. Amin. Nandur jagung ning pinggir sumur wong sak sumber agung muga-muga panjang umur. Amin. Nandur jagung ning kedhok amba wong sak sumber agung muga-muga akeh donya. Amin. Alhamdulillah Mas Daru Kartika saged sowan nderek ti panjenengan kula. Nggih. Nggih nembe mawon sepindah kok ya delalah adon-adon wis diudani. Ning mboten ngirangi samukawis nggih Mas Daru. Nggih. Muga-muga ndonga wonten ing dalu menika saged dipahanani dening Gusti Kang Maha Agung sabibaripun bersih desa sedulur sumber agung manggih kawilujengan ugi kebagas warasan selamat donya selamat akhirat Allahumma amin. Bakule muga-muga laris Amin. sing tani muga-muga ya asile akeh sing usaha muga-muga ya lancar. Pak Kepala Desa alhamdulillah pinaringan sabar ugi tawakal. Iya. Ngomong dulur sumber agung luar biasa Mas Daru. Apa ngono
Nggih, pondene bermacam-macam teng mriki niki wonten pedagang, wonten pengusaha, wonten ingkang dados pejabat, nunggal rasa, nunggal tresna, dalu menika ngawontenaken tasakuran bersih desa. Niku alhamdulillah rumiyin manggene panjenengan nggih teng mriki. Nggih. Lek jenengan nanggap jenengan ki ngrugekne panitia lho Mas. Lho, kok ngoten? Lah niku kabeh dibolongi niku. Wong akan-akan niku tenggene plafone becik-becik malah dibolongi mriku. Mboten niki benjing diinggahke kok, Mas. Oh nggih alhamdulillah. Niki nunggalne tresna bahwasanya pemerintah desa tenggene Sumberagung tahu dengan namanya budaya. Ayo. Kekurangan di antara apapun harus disengkuyung masyarakat wonten ing laladan Sumberagung. Ngoten. Mas Gareng. Wonten dawuh Sumberagung ki setiap tahun ki wayangan. Hebat no mboten? Wah nggih hebat saestu. Kamangka nuwun sewu. Kalenggahan menika wonten pemangkasan anggaran ning nyatane desa Sumberagung isih bisa wayangan. Tepuk tangan buat Sumberagung. Pokoke lek wayangan kudu enek dagelane. Oh, ngono. Nggih, merga sangka niku artine dagelan nggih wonten. Piye? Mulai dengan penyusutan anggaran kaya tahun-tahun niki Mas Daru. Aku wis ngerti oleh mbiyen silete silet ketul. Yo. Saiki silete silet gol. Mboten apa napa-napa ning niki amrih lestarining budaya, awake dhewe manunggal tresna ning ora ngilangi tata cara karo Undang-Undang Dasar 1945, Mas. Ayo. Kula awake dhewe pasal barang. kula ora dipasalne wong gara-gara apa wong kopi ora diadede ngono wae dadi gawe kok. Pak Lurah lho mumet saiki. Ayo. Becekan wis pirang-pirang anggaran disithikne. Ora remuk piye mula dienekne jenenge dagelan. Ah, ngono ya. Nggih, Piye? da. Datang untuk menghibur silaturahim wonten desa lan desa. Gelem mara ngendi papan ngendi panggonan. Eri dhewe lan ora larang. Wah mesti dijen ngajak mawon. Pokoke kok ya 750 ngene iki wis ya patut. 750 degelmu kuwi kok. Ah Sumberagung weh nuwun sewu lho Mas. Piye Sumberagung. Nuwun sewu lho Sumberagung niku nuwun sewu. Ngomongku kan 750. Heeh. 750 niku DP-ne Mas. 7,5 juta no. Alah karo ndilaki diesel sak bongkone kuwi. Ya nggih, alhamdulillah barokahullah Mas nggih. Menika wujudipun ingkang nenggani mboten gemen-gemen. Oh iya, beliau panjenenganipun para-para panjenenganipun beliau-beliau pusaraning adil pucuk pimpinan wonten ing laladan Sumberagung Rejo Tangan Tulungagung menika Mas. Wonten Bapak Dewan, Bapak Camat Rawuh, Bapak Lurah, Bapak RT RW, Pak Kasun sedaya rawuh mriki kempal manunggal nyawiji donga muga-muga Sumberagung lancar maju jaya selama-lamanya. Mengko para pepundhenku uga diaturi munggah ana pepanggungan ya Mas. Injih. Panjenengane Mas Joko Tri, Mas Ali Gapong. Nggih. Ya rawuh kok. Ya aja ngantek lali Mas. Aja nganti lali. Napa? Bolomu wedhus kae. Bolong arit. Nggih, bolong arit Mas Saman nuwun sewu Mas nggih. Mbok bilih langkung tenggen kula katuran pinara. Peh jan kupinge Mas. Maksude kuping wedhus lho. Ler. Lek Pak Saman nggih mboten kaya irunge Mas. Irunge wedhus lho termasuk nggih nuwun sewu iktawa. Selalu takwa kepada Tuhan yang Maha Esa. Waduh. Dia memberi nilai berbudi luhur dan jujur kreatif yang sangat luar biasa. Ki gawe senenge wong Pacitan akeh. Ya oke banget mo. Angger dolan rono ya njaluk transport tok ya. Pancen yo juri kok. Lah aku rene ya njaluk balen to Mas ya. Pangapunten, menika kula dereng saged Jawa Tasta, Ibu. Alhamdulillah dulur wedok. Iki mbokku. Nggih alhamdulillah dulur wedok. Wah jan biyen sik cilik-cilik ngoten sakniki do abuh kabeh. Ya nggih, alhamdulillah Mas Daru nggih. Sehat selalu dulur kula sing mriki
teng mriku nggih wonten langking Kusumo. Kusumo. Wah, ngeten iki lho. Setunggaling napa niku budaya ingkang adiluhung ingkang dipun pangarsani beliau panjenenganipun Mas Daru Kartika. Wayangan sak set jaranane lek ranjenengan sapa jal. Ngeten iki lho. Ngene lho 15 yuta sik ngenyang wae. Kok ya ning nggih mboten Mas awake dhewe ki sithik baka sithik yen ditresnani dulur dadine akeh. Iya. Mula diokehne bersyukur kados beliau-beliau utawi masyarakat wonten ing Laladan Sumberagung. Tak kandhani. Pripun Mas Luwih pripun? kompak neh. Daru Kartika Langking Kusumo iki yoga sak sindene gamelan sak wayange grabah tarup nek perlu sak tukange padang cukup 4.440 Patang. Mas kompak ra kok iso 40 4.440 Patang. Mas aku melok sapa ya lah ya empuh lah yo 4.440 sik to sampean wingi tak telepon piye Nggih. Mas Gareng Ije tanggal 15 aku mayang neng Sumberagung Ije. jenengan rawuh iya siap kula nggih teko to lah iya aku Nggih. muni piye nggih halo Mas Gareng niku tanggal 15 jenengan kosong kula kosong wah nggih langsung mawon kula dugi mriki lah iya aku kan muni jenengan rawuh kan ngono to aku apa calang to ya Mas Iya. pertalit 13,5 lho Mas iki ngono lek ora gawe barcode iki ora oleh tuku lho Mas kok ya awakmu ki arep tega ngono pacitan kene iki ora cukup 2 liter ya Allah Sing sewu sapa? Kok ya? Reng, Nggih. aku tanggal 15 Ije sampean kosong apa ora? Aku mayang neng Sumberagung. kula nggih ngomong kosong Lah iya kowe kosong. Lek kosong jenengan rawuh. Ning aku ora alah calang to. Mas Daru pamit rumiyin Mas nggih ketoke kok ya nggih kok lek tak pisan kok tak suwek-suwekne iki kok tiwas kok grobos tok Mas nggih nuwun Oke. sewu Mas Daru Nggih. Kartika kula dalah panjenengan sampun janji kula ikhlas lillahi taala nderekne panjenengan Ya. mugi-mugi berkah barokah kula nderek ndedonga marang Gusti Kang Maha Agung desa Sumberagung manggih kawilujengan kebagas warasan kerto aji paribasane rejeki wis diatur sing gawe urip mula syukure sing ados ngeten iki diguyur hujan Ya. tegese muga-muga bar bersih desa wong sak Sumberagung rejekine kaya udan sore mau Amin. Mas Gareng, wonten para dawuh pepunden lak rawuh. ije Padha dijumenengake mengko Leres. sampune jumenengake para pepunden mengko Ije. gilir bocah-bocah. Injih siap paring dawuh panjenengan Mas Daru Ah. awit kawula namung derek tut wingking panjenengan Ya. ingkang ngasta wonten dalu menika Iki ana Agung Saputra Laras Kasmaran ciptaan Yono Prawito Ije. Mupus Kaladuk Tresno. Nah, ana Karang Taruna Tunas Agung request lagu mung bisa nyawang. Ya engko diurutke siji mbaka sawiji ya Mas Gareng. Injih Nah, leres saiki mara coba nimbali pepundenku Pak Camat ugi Mbah Lurah nek kersa minggah monggo. Oh, Nah, genah. sekalian. Nggih kersa to Terus Pak kalih Lurah. iya no kudu ngibur wargane. Mas Joko Tri ugi sesarengan sinten pepundenku anggota dewan ingkang rawuh dalu menika Mas Ali Gapong menawi kersa minggah monggo sedaya kemawon klaturi minggah pepanggungan ya. Nggih Diiringi mawi dipleroki aja dipleroki ya. Yuk nggih pokok Yo. cok nggih ya Cici. Monggo para pepunden anggota DPRD Bapak Camat. Monggo sedaya kemawon kalian minggah pepanggungan.
budaya Jadi bener pikantuk berkah barokah istimewa Sumber Agung dalu menika nggih Mas Gareng. leres. Wah, jan wonten dulurku lanang Mas Ali Gapong, Mas Joko Tri. Wah, hebat. Nggih, Anggota DPRD terpilih. leres. Wonten Muga-muga Pak Camat lah. Nah, sak menika miwiti Mbah Lurah, monggo kulaturi paring dawuh dhateng warga masyarakat, mangke yen kepengin nembang-nembang napa, Mas Ali kepengin nembang-nembang napa, Mas Joko Tri nggih mekaten, Pak Camat nggih mekaten, nggih Mas ya. Nggih, gilir gumatos ngoten nggih Oh Mas. iya, no. Nggih. Wong napa mule balurahe Pak Judinan. Lah, SPD MPD. piye Mas? Oh, wong jelas niku berpendidikan sedaya masyarakate, Mas. Mas Gareng, Wonten dawuh. jeneng kula jenengan ganti. Lah sinten? Wong ngendikane panitia wae Pas Judinan. Wah, lah kuwi kok judinan. Lah pripun sing Lah kantos? kula mboten nate kula nderek nika Mayor Teddy Pak Sugeng. Oh, nggih saniki mboten klothok kok. Mboten. Tegese Pas Judianan. Judianan. Nggih no, Mas Gareng. Nggih sing judinan kula, Pak. Nggih, jenengan pantes. Nggih. Malah mboten ngoten kula nggih mekar mboten kesaur, Pak. Tepangaken nggih kula Mas Gareng. Ije Junjung Nugroho. junjung nugroho, Oke. junjung martabat, junjung jenenge Sumber Agung luar biasa. Amin. Nugroho kanugrahane Gusti muga-muga kasembadan guyub rukun manunggal tresna. Amin. Gara-gara main meh nyemplung aku kok ya. Nyemplung teng pundi Mas Gareng? Tak kepleset. Kuwi Mas nggih kepleset to Mas kula. Monggo paring Nggih, dawuh. sembah nuwun. Bang. Mas Daru, wau Nggih, kula dawuh. sampun matur kersane luwih cepet, sing penting bahagia niki Anjing. penting kula paringne Bapak Camat rejo tangan Bapak iki Jarot Nur Samsu Api. Nah, niki. Bingung juga. Pripun Pak Camat boten Nggih, derekaken sabingung. dalem. Boten sabingung. Pun to wonten Pak Lurah, wonten Pak Dewan pun Monggo. jenengan pokoke sak sekecane jenengan pun bebas. Ngoten. Nggih. Dan niki purba wasesonipun nggih kula aturaken Pak Dewan mawon. Kesanipun adil. Ben roto. Waduh. Pak Joko Tri becak nopo nek wayangan kali Pak Ali Gapong. Kan pripun niki? Wong Pak Lurah nggih nyuwun anu kali Pak Camat nyuwun dawuh nika jenengan Pak Dewan. Nggih Pak Dewan mawon yang lebih dekat dengan masyarakat. Tepuk tangan nggih, Pak Mo. Dewan. Tepuk tangan. Nggih. Ya. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Sugeng warahmatullahi dalu wabarakatuh. sedaya mawon. Ingkang kula hormati Mbah Lurah ugi sedaya perangkat desa pun ugi Mbah Camat niki wau kula ngampiri rencang kula Mas Ali. Niki Mas Ali Impron Pak, pun Mas Ali Gapong. Alah. Nggih. Iya Limpron. Njing lek. Njing coblosan Lagi digulai bolong ning kertas ngopi ora karo enak aku. jenenge Ali Gapong. Nggih. Iya. Nggih, Iki lek pendak esuk ngopi karo aku ning Pema ngono. Nggih. Ayo, ya mau ngimani kapan lek wayangan wingi wis otok-otokan ngenyang rega, kendel Mbah Junjung babano. Lah dereng kok. Mas Daru, Nggih, mosok Pak Dewan ngenyang to? beh diaturi Oh, kok. ya nggih. Dongane muga-muga yen ngenyang mesti dadi. Amin, amin. Amin, nggih. Nggih, wong jelas kenyang kok lek dol. Pun niki greneng-greneng pancen pengen wayangan niki Pak Lah Ali. nggih. Amin. Lah panjenengan ugi mekaten ya urung teko wayangan kok ya. Mas Joko Tri. Ya insyaallah benjing lek pun wonten rezeki ngundang. Amin. jenengan, Tak nggih. dongake rezekine akeh. Amin. Amin, nggih. Pripun niki kabare para warga Mburagung? Sehat nggih? Niki eman sangat medalipun pas Jawa. Nggih. Jadi kula ningali bakule niku enten setunggal kilo Pak Dalang. Pengular mriku. Niku aku kula lek mboten ngintil mobile Pak Abosek nggih mboten saged mlebet dugi mriki mobil kula. Mlampahi tuwa B. Jadi dalam rangka bersih desa menika intinipun membangun kembali nggih, membangun kembali semangat gotong royong warga masyarakat
nggih memupuk semangat bangun desa intinipun pripun masyarakat Jemberagung menika saged kompak saged desane tambah maju ngoten. Amin. Nggih. Jadi pun ngantos wonten perpecahan. Jadi bangun desa menika mboten namung saged Mbah Lurah piyambak, lek mboten disengkuyung kalih warga masyarakate nggih mboten saged dados. Napa malih Jemberagung menika desane niku sangat wiyar nggih. Dibanding Jatidawa, dibanding desa kula Tenggong niku mboten enten setelone, Pak. Jadi nah, dengan didukung dana desa niku nggih sami, Pak. Meskipun desane besar kok danane besar mboten. Jadi memang butuh kerja keras, kerjasama. Mungkin kula nggih Pak Ali mudah-mudahan ke depan selalu saged beto bantuan pembangunan datang desa Jemberagung. Amin. Jadi kula sembah nuwun sangat kalau wingi sampun disengkuyung kalih dulur-dulur Jemberagung mudah-mudahan ke depan hubungan kekeluargaan menika saged terus terjalin. Ya. Nggih. Terus Ngoten, rumaket. Mas Camat. Nggih. Mungkin ngaten mawon niki dilanjut mungkin Pak Dalang bangga. Pedale nggih, pedale telas ngoten. Niki sengaja kula nggake sedaya niku napa Mas supados mangke sak rampung niki kantun lare-lare sing nembang. Menawi panjenengan pepundhen kula sedaya ngersakaken tetembangan nyumanggaaken mangke gilir gumanti mekaten. Lha niki wau Mbah Bulurah pun nyuwun lagu napa? Bulurah menika monggo kersa. Lagune kan duet niku wau. Oh mekaten. Ya, mungkin pengen duet kali Mbah Lurah. Oh ngaten nggih, monggo. Nggih, Monggo. Niku lagu sing Monggo. sing lagi keren niku. Monggo Ibu. Lah niki mboten wonten kok diwakilne panjenengan iki. Mbok menawi kang duet mengke monggo lintang asmara wonten. Ah nggih. Mbok bilih Mas Ali Gapong Pripun, Mbak Pak badhe Camat paring lagune? dawuh dateng warga. Pun Oh ngaten. Pak Ali ahli nyawer mawon. Oh ngoten. Nah, nggih. Nggih to. Ah, Jadi nggih. niki Mbok pilih Pak Camat nggih badhe nembang. Tinggal Nggih. katresnan. Oh ngaten nggih. Nggih. Nderekaken mugi-mugi para pepundhen kula menika tansah binerkahan pikantuk berkah Gusti Kang Maha Agung. Amin. Mbah Lurah, Mas Joko Tri, Mas Ali, Pak Camat sedaya kemawon nggih. Matur sembah nuwun sanget panjenengan rawuh wonten kalenggahan menika Jemberagung istimewa. Wah, jan top. nggih mudah-mudahan Mbah Lurah selalu diparingi kesehatan nggih. Amin, amin. Mimpin Jemberagung tambah maju. Nggih. Amin nggih. Duetipun menapa Pak Dewan? Nggih lintang asmara mawon. Lintang asmara, nggih. Ayo, Duk, sapa iki? Kula pilih niki nggih, Pak Dewan nggih. Manut mawon kula. Dan sing niki nggih Pak Dewane kalih nggih. Wah. Nggih. Weh ngoten. Ampun Lho, lenggah arep riyin. Mbah Lurah ampun lenggah riyin. Teng mriki kula mboten. Oh, nggih. Oh, nggih. Kula Nggih. datang mriko mawon. Manten niki Pak Camat ingkang nembang nggih. Nah, nggih. Nggih, Pak Camat lagune Don't Worry biasane niki. Oh niki wau Mas Gareng, senat. ilek Wonten rada dawuh. garap ngene yen tuman niku. Lah mboten ngeten Kok kula. iso tuman iki lho nyang ngopo ya? Mas, Piye, ketoke piye, aku ya ora cair golek ra ngene. Lah iya. Ya. Nggih. Kula ya kula demen mawon nanggap dhewe ya repot nggih lho. Niki mboten nanggap pun melu ngrasakne kan. Nggih, alhamdulillah nggih. Monggo lintang asmara langking kusuma. Enak coy. Ada langking asmara Jawa Timur Indonesia.
semuanya, terima kasih partisipasi Anda. Pak Ade. Entos Mbah Camat. Napa malih? Monggo Bapak Camat. Ninggal Monggo Bapak. Bar niki Mbah Lurah Tengkur niki nggih penyanyi. Lah nggih, Mbah Lurah Tenggur. Lincah nggih. Nggih Pak. Oke. Aman. Niki Mbah Lurah Karangsari buat tasik wongon. Niki lek MC-ne Pak Sugeng mesti kata sing nyanyi ini. Oh ngono. Nggih. Wapal nih kok Mbah. Nggih nganti Pak Jujung. ninggal katresnan. Niki Pak Dewan kan mboten badhe ngundang lho Pak. Tasih dangu. Setuwuanten kula undang ding tanggal 7 bulan 11 wonten Tenggur. Wah. Saestu. Estu Pak nggih. Saestu. Wayangan Pak. Wayangan. Alhamdulillah. Niki kan namung dalang setunggal. Nggih. Kula mbayari dalang 20.000 kuat niki. Saestu. Paku Datu Setulung Agung di Oh, Desa Pak Tenggur. Lah iku Pak Datu bodo melu aku to. Lah nggih pun to. Sing nabo bocah-bocah. Lah nika lho men nggih. Tanggal 7 bulan 11 wonten Balai Desa Tenggur. Sampai ora mlanjeri aku iki piye to? Niku gratisan sedanten. Oh,
gratisan kok ya. Nggih wonten dawuh wonten. Ah, dadi Paku Datu iki ugi nderek kula, wonten sing nderek kula. Iku dalang-dalang muda tulung agung mekaten. Nah. Sasindene. Wah, iki matur sembah nuwun Mas Joko Joget Tri. riyen karo Pak Camat. Wah, weh. Mas Ali. Nggih, sembah nuwun sukses selalu. Nggih, sembah nuwun, sembah nuwun. Wah, Nggih. lha iki. Pak Camat wau. Ngene. Kok andekane wau badhe nyanyi Matur sembah nuwun. Ninggal Lah iki malah katresnan. dilupokne ning kene. kok Nggih, badhe wonten. ninggal katresnan kok mboten. Anu ya. Oh, nggih Lali sampeyan janjine engko lali. Nggih, Badhe lali janjine. ninggal Ayo katresnan. ayo. Nggih, nggih. Lali janjine sing dereng wau minggah nggih. Wonten Benjing lek teng Gedung Tengkur Nggih. sedaya rawuh nggih. Nggih. Tanggal Amin. 1 bulan 11. Amin. Pun kula siapi renorno pokoke. Nggih, Ayo, siap. wis gratisan hari jadi ngono lah. Nggih, nggih. Ayo, monggo Mbak Yu, monggo. Nggih. Nggih, nggih. Sembah nuwun, Mbak Nggo. Lurah. Nggih, sembah Lali nuwun. janjine. sembah Lho nuwun, Pak sembah Camat niku nuwun. mboten nembang to, monggo. Nggih. Boten purun ngoten. Oh, ngaten. Tadi anu niku. Matur sembah nuwun Mas Joko Tri, Mas Ali Imron, matur sembah nuwun sanget rawuhe. Kula wakil mawon Pak Camat nggih. Iki tak lusi sik iki pereng kena nggih, Dik. Lah masalah koyo ngene. Nggih. Lah niki Koyo pun ngene, Pak. kula jakne niki gendho Nglumpuk ayu. 5 juta iki. Nggih. Alhamdulillah barokahullah nggih. Nggih. Yo yo. Nggih, Makanya- matur sembah nuwun. Tanggal 7 bulan 11 kula aturi sedaya mawon rawuh wonten Desa Tenggur nggih. Nggih. Wayangan dalange 20. Niki namung setunggal to. Kondang kok ini Benjing. Mugi-mugi selamat wilujeng boten wonten alangan setunggal Amin. menapa. Ah. Nggih. Bintang Monggo. tamune sapa Mas? Silvi Kumalasari apa Niken Badhe Salindri? ngaturaken menapa, Pak niki? Niki. Badhe ngaturaken Lali menapa? janjine. Oh, lali janjine. Ninggal katresnan mau mboten Muga-muga Pak Dewan ora lali janjine ya Pak Dewan. Oh, boten. Alhamdulillah Boten, nggih. Pak Dewan itu selalu strong, Pak. Mas Gareng mawon sing lali janjine Bapak ya. Bar ditangkap mesti lali. Oh, oh, Awang ke ngasmono daru kang iko. Ya ya yo. Ya ya yo. Esek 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 esek. Dino minggu Kowe ngajak neng tawang mangu nanti lingsir srengenge ana kene aku mung kowe Awan Solo. tak SMS rambalesi yen tak telepon malah mau pateni aku mangga yen kepethuk pipimu mesti tak cewel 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 lala cewel lali janjine kandane alesane mangkelake Garuda Pancasila. sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko Mas Gareng siap nggih rawuh nggih Siap. Paku Datu harus Siap. Kong tanggal 7 bulan 11 wonten Tenggur. Janjane kowe neng kelagatmu saja nyupriani hatiku suci
Dangun, Reng, gareng. Wonten dawuh. Ngene lho, iki oleh berkahe para pepundenku. Ya ta? Alhamdulillah, Iki arep barokallah. takekne ben dingge kas ibuke Cacah. Engko Amin. ben ditum karo sinden-sinden. Alhamdulillah. Oh, aku ki ora tau kok nggawa ngene iki. Mboten tahu. Iki ibuke Cacah kuwi. Ibuke Caca mau ndi to kok lali aku. Ibuke Caca. Oh, alah niki apal aku. Nggih. Mbak, sabar mawon mumpung niku masih mboten diderekne putrine. Ya, kleru kok ya. Lah. Wong anggotaku wong jujur kabeh kok ya. Leres sampean ngono. Leres jroning wong sing jujur bakal tinemu rejeki ingkang keluwih-luwih Mas. Aku kira beda sampean Mas Gareng. Injih. Bayar aku iso uga akeh sampean. Aku ki ngene iki ora entuk apa-apa kok ya sing nyekel bojoku kuwi kok ya. Pas Daru ki gedhe dhuwur ya kalah karo wedok. Ora kok kalah karo wong wedok. Lah, pripun? Manajemen kuwi iki penting. Nggih. Ning nek perkara wedhus Iya. karo bisnis lain kuwi aku dhewe. Bener, Aku Mbak. nek wayangan ngene iki moh nyekel kok ya. Oh ya sauruke wis dientekne sik tukokne wedhus kok ya. Jangkrik ya. Alhamdulillah barokah Mas Daru. Gilir gumantos niki wau sampun minggah sampun. Saiki ingkang dereng disupoti iki bojoku dhisik nembange mengko Nduk Rita joget sampean joget lho ya. Siap, Daging siap. loncat karo bojoku. siap oke. Nangis sajroning atiku. Yo. Jarane sing numpak ndara bei. Taun ana witana Santene Mea pucu entrana Mongko bebasane Wong katon katon sliramu Pati uripmu ning iki, Reng. Niki. Iya. Oh, niki mbok wedak to? Oh, sauruke wau ambek ya aja omong to, Pas. Dadine aku nek kono salah jemput iku ya dadine awakmu. Iki nggonku. Nuwun sewu Ibu. Nggih. Nderek Gladiajar Wanuh. Niki nderekne Kang Mas Daru Kartika. Nggih. Menika Ibu Bendahara Internasional nggih Bu nggih. Nggih. Alhamdulillah. Yatra ingkang dipun DP dipun telasaken Mas Daru napa dereng? Nggih sampun. Alhamdulillah. Ini lho jujur Mas. Sik to. Jujur. Genah kok ngene Pak Samad sing nampa awakmu kok ya. Wis Jujur.
jujur Pak Samad itu tukang gregek kancane kok Cak. Iya. Awakmu karo Pak Samad iku kudu hati-hati. Oh ya. Pripun hati-hatine pripun? Nggih tegese iki nggih lek petung kali Pak Samad, Pak Samad niku nggih jenengan iki kudu waspada. Ngoten. Tenan itu wah luar biasa Pak Samad iki. Skillnya dari mulai dari hidungnya kambing, kupingnya kambing dan kepalanya kambing itu luar biasa. Parameter. Nggih. Wah, jan ya. Mbak Yu, joget ngoten nggih? Nggih. Oke, lagunipun apa Mas Daru? Tembange bajing loncat sing Oke. nembang Adi Gurita. Ya. Nggih. Dulur wedok ingkang joget ya. Yo, Dene, sampean kudu aku- joget. Oke, siap. Aku tak ancang-ancang kok kene. Yo. Ya, ancang-ancang kok Awas kene. kok ya. dibukani saka Saron. Iya. Yuk, Cok, langking kusumo. Delak tu. Bajing loncat. Yuk. Bajing loncat sana, aduh api lepas narusan tadi anggana.
kita sini kakae ati aduh nemen kakae tadi gaji Terima kasih Bu Bendahara. Aku lek sampai segini iki mati lakonku. Wong nyambut gawe wis ditunggu karo bojo kok. Alhamdulillah barokah Mas Daru Kartika. Muga-muga panjenengan ugi Ibu keluarga dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin amin. Pikantuk rezeki berkah, disenengi dulur-dulur akeh. Iki mau kan ibuke cah-cah. Ije. Sing nembang wonge beleguk. Nggih. Disepati yuk cong gawe beleguk dhewe Rita yuk langkeng kusumo. Kok iso blekuk-blekuk lho? Wani apa ora reng? Atar kowe. Piye. Layak nek kene angel sinyal. Piye. Cedak kenapa? gunung. Cedek gunung. Nggih, wong layak teng mriki wau sinyale ketrobel. Lan jenengan niku nggih ngenyek. Lah kok Kula iso? kok cirose kok gunung niku lho napa nggih sak gedine ngoten ta? Lah nggih nek kene kan delok sinyalmu kan yo angel to. Lah wong kula langsing ngeten iki kok cirose. Beda karo aku. Wong Beda, ngaten. Kula kali Mas Daru kali para-para dulur-dulur ngeten iki sinyale akeh-akeh. Lah teng napa? Kan gawa tower dhewe-dhewe. Ya. Tawere beda niku kula mboten ngertos. Cobi jenengan jelasne lah tawere piye? Towere yo enek M3, enek Indosat, Wow. Telkomsel kabeh genep piye Oh, paning nggih. sing putih kae M3. Wow. Sing kuning kae Indosat. Ah, terus. Sing ireng iki Apa yo ya? apa iki? Cetake XL iki. Mas Gareng. Nggih, wonten dawuh. Perangkat desa lintune kathah sing rawuh, Pak Inggih. Carik saka Tenggong ya rawuh. Pak Carik Tenggong Mas Wilujeng Rawuh. Edi. Wilujeng Rawuh Pak Mengke Carik diparingi Tenggong. tembang ayang-ayang. Inggih. Ditembangi ayang-ayang terus Bu Carik mau nyune ke Taman Asmara mengko Mbak Chandra. Biji. Kudu rata iki engko. Nggih to, Bu Carik kedahe minggah panggungan. Oh ngaten. Nggih to. Nggih, mangke Niki. dinggahke. Heeh. Lah sakniki napa to Bu Carik kersane mumpung dereng saya. Oh ngaten. Nggih to. Monggo, mangke ayang-ayang rampung niki. Lah nggih to kaya Bu Carik kersanipun Monggo. minggah kaya nggih. Monggo Bu Carik. Monggo Bu Carik Carik. badhe minggah pepanggungan. Nggih. Monggo. Nggih. Monggo Bu Carik. Oh. Nggih ya. Monggo Bu Carik. Bu Carik. Monggo mriki. Monggo Bu. Bu Carik. Monggo mriki. Akale kula muga panyanyi. Bu Carik. Bu Carik. Bu Carik. Alhamdulillah Bu Carik.
Bu Carik niki wau pangkling kalih kula Mas Gareng. Lah kok saged? Amargi kula rumiyin rambute ora dawa ngene iki. Nggih. Mergo biyen ditimbali mrene aku isih sekolah. Lah lek Bu Carik niki potongnya bob. Lek riyen iki jaman biyen bob. Kados niki beliau Ibu Polwan. Oh, je niki Cita-cita tak sampai. Oh, cita-cita yang tak tersampaikan ya. Niki oh, ora nggih. apa-apa dadi Carik ora apa-apa lho Mbak Yu. Wis to penak dadi Carik ki penake ora. badhe ngersakaken nembang kalian Genduk Rita nggih, Bu. Nggih. Ah. Carik tembang nggih Bu nggih. Bu jenengan putrane pinten, Bu? Kalih. Ngruwat Bu niku. Nggih, insyaallah bensin. Niku dalange kudu Daru Kartika. Malah mau rek bubu. Nggih, insyaallah Pak Dalang. Nggih. Pun to kula borong sak jaranane. Nggih mengke kula borong sak terope. Ya Bu Carik nggih. Dongane muga-muga pinaringan seger waras. Amin. Selamat Nggih. wilujeng mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Nembang nggih Bu Carik nggih. Nggih. Yuk. Yo, ke Taman Asmara ya. Ah, Langking Asmoro. Langking Sama Kusumo. Asmoro. Yuk ke Taman Asmara. Tak tahu apa. Lah kan ya Asmoro seneng to. Oh iya. Saking kusuma. Dan juga rekan-rekan YouTube se Kabupaten Tulungagung selamat datang, welcome dulur-dulur kula YouTube Daru Kartika Indonesia. Ada Langking Kusumo, ada Bu Carik, ada adik Rita. Ayo. Paling Mripat iki Ora bisa turu. kelingan
Sembah nuwun Bu Cari, alhamdulillah. Ini kita Nduk. Wah, Nggih, tenan matur kok sembah ya. nuwun. Nggih, Izin Ah. Bu Cari. Wah, Moro jan- coba iki mau minangkani ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih, Oh, Mbak Chandra, nggih. Mbak Chandra kali. Dulurku lanang Mas Carik Edi saka Tenggong kuwi ya kancaku sekolah. Oh, niki pokoke kapure duweti ayang-ayang menika. Oh, wonten. mboten. Duka Pak Carik kersa napa mboten? Pak Cari. Pak. Nggih. Ah, nggih. Mbak Chandra Oh, kali. Mbak Chandra nggih mawon. Oh, nggih. Niku Nggih. duet kula mboten lho niku pokoke Oh, kali mboten. jenengan nggih. Mboten niku mboten duet ya ora apa-apa kok ya ayang-ayang. Ya. Duet joget mawon jenenge. Ya, oke. Apa Ya. iku karo Mas Ipung? Nggih, Mas Ipung. Nah, kersane didueti Mas Ipung nggih saged. Nggih. Heeh. Mas Ipung Oh. toh. Ayo Mas. Ya, Mbak. Nggawa HP, nggawa Oh, HP. ya, Mbak. Nggih. Ya. Heeh. Ayang-ayang langking. Sumo. Mari iki Pak Sugek nek kersa minggah pepanggungan. Wonten Pak Sobek. Peteng rasane ati kang nandang sengit belian hanya Mas Awang, Pak Sugek tasik rawon tasik wonten to. Oke. Minggah pepanggungan lho monggo. Alas wong bagus tak jaluk ojo bersoleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Pacoban arep tumeka ngendika tresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisan ring kang kuwasa kang
Wah, dan Luar biasa. kayang tenan yo Mas. Sebetulnya itu kan suaranya dua, yang satu laki-laki, Ya. yang satu perempuan. Tapi Iki mau ngene Mas. Pripun, Dadi pripun? wiraswaraku MC ku iki mang ndak nderek setunggal Iji. krana putrane operasi. Oh, mugi-mugi enggal pinaringan saras, Mas. Ya, nggih. Wis dindang kidone leloro Nggih. karo lagi oleh rezeki sing barokah. Nggih. Iki nimbali panjenengane Pak Sugek. Pak Sugek. Heeh, katuran minggah pepanggungan. Nah, serempeke kaya apa, Cok? Nggih. Maka Kunjur dumateng panjenenganipun beliau Bapak Sugek. Enggal-enggal minggah wonten ing sasana pepanggungan. Kedonga masyarakat dan Sumberagung manggih kami njenengan bagas swarsa. Ayo bangun nagarane. Mas Gareng panjenengane Pak Sugek niki sing nata samudayane panjenengane ya termasuk tokoh masyarakat. Wah, jan hebat tenan kok. Piyantune uga seni budaya. Hebat napa to Mas, saene malah kelendran urung mangan. Lah dalah. Ngladeni denok iki mau kabeh. Niki nderek wungon kalih tirakatan, paribasane wong ngelongi mangan, paribasane njak poso ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, kebak ingkang mulyan desane ndang maju. Iki yo penak Mas Gareng iki pancen lek gak ngono ya ora payu dagelanmu. Nggih, ora Iya. kadang kala dibombong pawan tese dipaido. Tapi tak sawang-sawang ya suwane sik timur iki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Napa kok mesti diorek-orek? Pak Sugek, Dalem. sewu. Nggih. Ngapunten. Jane iki mau teko kene iki enek berita Pacitan kuwi ana curanmor. Wah. Dadi curanmor ki emang beritane iki mlayu mengitan wonge iki pupuran. Oh ngono. Heeh. Pak nuwun sewu, tanahe kula nggih Sik Mas, Mas. sampean mbok diralat lan nimbali kula. Wis tuwek malah mbok celuk Pak. Iya Mas. Lah nggih kula nggih Mas to. Iya. Nuwun sewu kula mlayu king Pacitan niku Iya. wau nggih tanahe dadi burunan ngetan nggih. Namung niku nyukakne barang tenggene Mas Daru Kartika menika. Jangkrik. Nggih. Riwayate akeh lho Mas. Panjenengan rawuh mriki Mas Gareng iki ya rawuh mriki ne wau Mas Daru 15 yuta kompet ya dinyanyi. Heeh. Wis moga-moga setengah sedekah ngono ya Mas Gareng. Nggih to, nggih. Leres. Lah kula Badhe ngaturaken tetembangan menapa Pak Sugek? aku ki jane ya wis ora wangun. Lah. Isin disawang Mas Jujuk. Nggih Polo. boten. Wong swantene tasik sae kok. Alah, lah niku kan kadang-kadang kan sing serodok suda krungon to Mas lak mirengke. Monggo Pak Sugek. Mas, iki umpama aku mek nyawer, aku ki seneng karo suarane Wiraswara iki lho. Heeh. Mas, jenengan tintarine tak sawer khusus panjenengan. Mboten kula pilih panjenengan no. Oh nggih, monggo ayo Mas. Kemoy. Ayo Mas. Nggih. Monggo. Melok aku Khusus jangan. panjenengan tak sawer iki. Iya, Kita iki anu Mas. Ya. Ki dalang iki lae opah siji plus siji kan kurang, jatahe kan akeh. Nah. Iki jaluk aku gending ya siji Mas model ngene iki heeh. Iya. Blindrong. Blindrong. Mapak blindrong. Blendrong. Monggo Mas. Sik ya tak golekke duit apa dhewe Mas? Wah, iki Blindrong. cara wedokno ya gampang. Kersane Modele kaya gitar Spanyol. Gitar Turki lah iki. Heeh. Nyekel mik Mas. Heeh. Soben lek enek Coba. kapan dadi semangat. Ngapunten Mas Gareng Wonten sekedhik. dawuh. Identitas dulu, asma.
Paring asma Arya Nugroho, Pak. Jeneng? Arya Nugroho. Oh iya. Umur? 3 dosa kali. Wah, iki lho umur 40 no genjot ambruk. Heeh. Bobot piro, Mas? Watawis 103 dosa. Menika nggih asli saking Surakarta. Oh niku nggih. Dadi adik-adikku iki ya para dalang-dalang. Oh Menika ngoten. nek ngasta cempurit nggih sae. Nggih. Ah. Nggih. Niku pancen wau kula lirik lho Mas. Ndaru kula lirik. Wah iki cara wedokne tak rabi. Oh, saiki duduk. Iya, ora usah kondo-kondo. Mulai nang ngapunten aku rak nyawang sinden. Sorry nih ya, ora tak lirik tok. Heeh. Pun jenengan nembang mau kados wonten sesideman dereng di. Oh nggih, Jenengan sesideman. bowo tak pilihne wah iki ya rada imbang. Mbak. Mas, nuwun sewu kok yo gedhi karo gedhi Lah, terus lah mengke lae tak jupuk ning padha karo tahu ketumpangan lombok, Mas. lah iki kula ora golek pajero iki piye? Kula tak midangetke, tak mirengke. Aku iki ngopeni adik-adikku kok Pak Sugek dadi piye carane adik-adikku bisa kumpul dadi sawiji. Nggih, nggih wis cocok. Aku yo Mas Daru. marem Paku Datu yo ana perkumpulan dalang muda Tulungagung. Ngoten nggih. Coba Mas, aku tak mirengke. Beh iki kira. Sampeyan disawer yo. Dereng lho, dereng wantem kok. Kula nggih disawerno mboten iki. Lho nggih padha mengke disuwek dadi loro. Kula lek ndredeg soal cakepan nih. Heeh. Nanu. Wah, nggih. Wiwitane Suarane apik. Nggih to wong ngadahi gedhi kok. Dalang kok. anderek sang peke. Sik Mas, iki mengko lak punakawan semare langsung asli wae. Pak Sugek karo Gareng lucu awakmu lho iki. Lah iya, asine lho. Lucu Lah wong jenengan. kaya ngene kok digawa. Lah napa jenengan dados Petruk mawon? Musuh kula ki pedhot. Kula ki jane ajeng musuhi. Pacakno pisan, Ajeng Reng. musuhi Pak Sugek niki kula ki pekewuh, Pak. Piye Reng? Lah kono gratis kene ora lho. Menangi ya kuwi Reng. Aku ya remukku nek kono kuwi. Iya, heeh. Monggo Mas, monggo diterusne. Priya bagus kang sulistyeng warna No. soan menyang kutha gedhe. Mas Daru. Iki Bocah dawuh loro ki lak jejuduan ditumpuk ngono dhuwur banget. Blikone mboten awet, Pak. Pas Daru, dalem. Pak Sugek ki kok ya teko kono. Bandara terus yung selendang kuning kang saking ukir swara kurang permono ning wasesa ngungrum angungrum marang bendara Pak Sugek. Enek blonge barang. Iki mau aku wis tumak ninah lho iki tak kira lek ora ndledek aku wis ati-ati tenan aku. Pak Sugek. Dalem. Telanane Pak Sugek. Tiah Sulistya pijer ngincangake alis
Gus. Rada ndagel sithik, Nduk, jeng-jengen alismu ngono. Timbang ora tak sawer, coba wani ora. Kula sing kepaten nukel Pak niki. Aduh. Berani sawer ya harus berani. Monggo. Terus no sasideman. Oh, aku tak mudhun tak sabar dhisik ya, Nok. Matur sembah nuwun Pak Sugeng. Iki jane penginku nyawer sitok-tok mergo sampean ki bayaran wis 700 iki paling mek 250. Iya. Kok titis Pak Sugeng iki kok titis. Alah. Koyo ngopeni sinden suwe kok, Mas. Asem tenan kok. So ben Pak Sugeng iki Ngerti lek 250 kancane kok diblesek ning 15 juta. Iya. Tapi joget lho Mas ya. Bekso karo Mas Gareng. Joget. Joget. Iya, timbang kalih niki kalih Romo Semar. Ayo Mas ya, joget wong loro sing penting awakmu ku cair. Wis to, penting cair kok ya. Nggih. Ayo, Nduk. Matur nuwun. Luwe becik patenono timbang pisahan latih kang selestio marip wangi samudana marang kula warga garwalan praputra liwati canging alismu kuwasa anglandang rasaning atiku nadyan was ning serius aku isih mampu ladeni selamu monggo kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduk ngrimpo jiwa rakyatku kok gerung kehormatan mampro rubuh ngarepinjo urip ana kutha gedhe kewetan tukake amasa isine apa wae nadyan sasidem
Iya cah bagus. Sembarun, cah bagus. Matur suwun. Iya adikku. Nggih. Niki wae wonten request, Mas. Kenapa Mas? Iki sing ya deben sing dek sedeloke lagi viral. Heeh. Tembel. Oh, lah nggih. Niki badhe tambel ban, niki Oh, bocah-bocah nggih, niku bocah telu maju bareng. Siji, loro, telu niki. Heeh. Nggih. Apa papat pisan ngopo, Mas? Lho papat pisan ra apa-apa. Ya nggih, Ah. nggih. 1 2 3 4. Lah. Iki tenan kok ya mak jedor, dor. Heeh. Iki. Mari ki terus lestari mengke. Ah, Nggih. iki pancen tak lek wayangan niku pokoke tak loske kon. Nggih, alhamdulillah. Los. Niki pokoke amrih remene penonton Ah, iya. dan iki caosi wonten mawon nggih Mas. Nggih. Nggih. 1 2 3 4. Mak jedor. Mak jedor. Yo, nak, tempel ban ya.
Wis. Mas Gareng. Wonten dawuh. Hebat bengi iki sing nonton sing saka Kalimantan Yono. Semoga Alhamdulillah. sukses acara pagelaran malam ini berjalan dengan sukses dan lancar. Amin. Salam dari anak pelayaran Kalimantan penggemar setia Kindaru Kartiko atas nama Rama asal Tulungagung Jawa Timur. Iki nomere aku yo isih enggal dadi aku yo isih weruh iki matur sembah nuwun Mas Rama muga-muga panjenengan nggih tansah pinaringan rejeki ingkang barokah. Selamat rahayu nek nyambut gawe lancar ya Mas. Amin, amin, amin. Dulur-dulur Tulungagung kata sanget. Mbok bilih dalu menika teng Tenggarong nggih wonten wayangan. Oh ngaten nggih. Nggih, mugi-mugi pinaringan lancar, pinaringan berkah barokah. Amin amin. Nggih, pripun? Pamundhute jane tasik kathah sanget ning Ijih, niki dibacutke Lestari genduk si sapa Yanima jumeneng malih ya. Lestari diaturke jalaran niku wau minangkani pamundhute panjenengane Ibu Sutiani. Wah, yantune ya ayu kok jan. Nggih, Bu Sutiani kok. Bu Sutiani iki tenan. Aku iki pomo sik bar aku ditaksir. Oh jenengan ki wis diderekne satpam. Lah nggih. Oh kok satpam Sik internasional. reng sampean ruh-ruh bojoku nek ngelomik sik. Nggih. Sik ibu. Monggo. Mah, aku iki barat kipo. Piye? Sapa-sapa sing ngemut tambah alus. Lho, piye? Niku mau napa? Ibarat pipo, Pipo. pipo rokok. Pripun, Bu? Sapa-sapa sing ngemut tambah alus. Ya Allah. Napa Ngono. meneh cobi. Ibarat pipo, Sinten-sinten sing ngemut tambah alus. apa wani kowe ngono? Nduk. Ndak wani aku. Wah, upamane awakmu dadi kompor, Kompor apa? aku mesti dadi cerete. Lah kok iso? Bendino nangkring wae. Wis, Mas, wis. Wis engko karo bojomu mbok terusne aku pengen yo. Ya. Pamundutan mawon. Nggih. Ibu. Nggih. Ya. Minangkani pamundhute Ibu Sutiani Lestari ya Cahayu. Injih. Mau panjenengane uga maringi bebungah ngono. Matur Alhamdulillah. sembah nuwun. Alhamdulillah. Dumke cacah, dumne Amin. kanca-kanca ben rata. Amin. Amin. Amin ya robbal alamin. Nggih. Yuk, Cok, Lestari. Langking Kusumo Cahayu. Langking Kusumo. Dewi katon lam-lami ambabar wawangi sami harum kembange melati dasar wulaning dadari wah bagus setia rumaksana sasat abya renggar dika kados kita ing nindra hanjang tapi prasna Satrisno kang sejati manggiya lestari angidem tembang suci ning semi sajroning sepi saya padangi saratri dadya kembang ati ananganku lalana tawang midari tanpa wangenan nembus marang
Sasat abiaring kartika Adios pita ing nindra Hanjang tepi tresna Hayalah rasa tresna sejati manggiana sari Widang tambang suci Ning semi sajroning sepi Cahyamu kadani saratri Dadya kembang yatri Angen kula londo tawa Midari tanpa wangenang Nembus marang kabagyan Badak manis sinawan Nembus sing tak sayang Injih pamundutan sampun Isi Jawa Mas Daru. Keripik gedang keripik telo Sithik sedidik edang watone rata. Mangke jenengan sesambungan kali Ibu Cacah ya. Iji siap. Aku tak mbacutke cerita Nggih, mengko Jawa. bab geguyonan bab lelagon dibacutke ing goro-goro. Nggih, dawuh. Matur thank you Mas Gareng. Iji wonten nepatipun kula nyuwun pangapunten. Ning sini ndak sida melu. Mboten to Mas. aku tak golek sandang pangan rodok rono sithik. Yo. Dongake Ning sini. muga-muga lancar mboten Amin, wonten alangan amin. setunggal menapa. Nggih. Ingkang baken sinten ingkang nderekne mugi Nggih. sedaya sukses. Amin. Sanes wekdal tasik saged sesambungan nggih. Nggih, siap. Siap. Gantane kang sekar gedung kembang